Mencari teman tidak mudah, apabila untuk teman duka. Mencari teman memang mudah, apabila untuk teman suka. Masya Allah netizen. Jadi kulit bulu nih kanggo seneng-seneng walah ra kaper akeh. Pomane ndang sugih noro-noro ning aku batai. Pokoknya ya wong sugih luman ya luman, lah luman iku biasane wong sing seneng ya arep-arep dikeki. Makane tiyang niku sing jaya gampang golek batur. Lah tapi tiyang sing wis nuwun-nuwun ya kadang ekonomi merosot ngoten niku gak duwe. Melarat ngoten niku wis padha ngadoh kabeh. Padha kaya-kaya gak kenal ya ora ngaku bateng. Iki bateng masuk bak dong ngene iki lho. Biasane wong nek nyuwun sewu netizen nggih memang nek gak ngaji ngoten niku tiyang-tiyang masyaallah nek ngaji nggih mboten nggih. Masya teman sugih, masya teman melarat ya tetep dibaturi nggih padha genten ngelingo nek urip iki akeh ujiane, nek urip iki ya sugih ya melarat ya ning dhuwur ya ning ngisor selalu berganti netizen. Makane netizen kula njenengan sedaya monggo nggih di saat koncone piye mawon nggih tetep bateri aja sampe disia-sia ben ora malah nelongso netizen nggih. Nggih kula cengkem cekap nggih benjing malah disambung melih niki lakune Roma nggih niku judule Mencari Teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.